Marang sekabeh punggawa praja ana ing kraton Kalingga. Ana ing pisuwanan iki ingsun ora ngrembug babagan titi tentreming kaprajan. Merga ingsun wis pitaya lan sira-sira kabeh yen ta ana ing Kalingga ayem tentrem. Panjenengan ingsun arsa mangun candhi panglimanan kanggo panembah minangka lambang keagungan ana ing kraton Kalingga lan ora ana pawongan ketak percaya. Mangun candhi panglimanan mung kejaba pemahat kula Bayu Murti. Amit, amit, asal kalimat kabeh. Sembah kula mugi konjuk Sang Dwita Ratu Siwa. Wani miyak sagung nayaka praja kang padha sibuk. Sapa kedadiaranmu lan pawongan saka ngendi duweni karep apa? Menawi sudya mestani Indra Loka saking karaton Sailendra dene wigatosipun sowan kawula duh Sang Dwita Ratu Sima. Kawula dipun utus Ratu sesembahan kawula Prabu Hendra Sakti. Karanten Sang Prabu Hendra Sakti badhe mangun Arca Dewi Tara minangka kangge panembahan kawula wonten ing Sailendra. Saking menika duh Sang Dwita Ratu Sima sowan kawula kapareng badhe nyuwun ngampil pemahat Bayu Murti badhe kaboyong wonten ing Karaton Sailendra menika wigatosipun Sang Dwita. Ngampil pemahat Bayu Murti. Leres. Kamangka pemahat Bayu Murti lagi wae mangun ana ing kraton Kalingga. Mangun candhi panglimanan kenganti saiki durung ana karampungan. Mula saka kuwi panjenengan ingsun ora bisa ngampilke pemahat Bayu Murti. Sang Dwita Prabu Sima Indra Loka menika caraka tegesipun utusan saking Sailendra. Menawi wangsul kula saking Kalingga dumugi wonten ing Sailendra tanpa kinanten Bayu Murti, kula badhe nampi duka jalaran Sang Prabu Hendra Sekti salahake mangun saha yasa Arca Dewi Tara. saged dipun paringaken samenika. Nanging manggawe Indraloka kepareng nggih kula suwun ampil saniki boten kepareng kula ampil dina niki uga. Kabeh para aku nderekke aku Bambang. Sendika Amar. Sendika Dewa. Lan kabeh para prajurit. Nderekke kabeh para aku. Wis to akan dawuh. Bareng dawuh kula Gusti. Apa wis kumpulke prajurit teng jagul-jagul? Sedaya prajurit ingkang panjenengan jagul-jagulipun sampun kula kumpulaken. Bagus. Boten namung niku, sedaya prajurit sampun siaga regati. Kabeh mau kanggo jaga keselamatane Bapak Rsi Indraloka. Nggih. Sawetara ana ing kraton Kalingga. Kalingga. Basa kuwi budal saka Kraton Selendra tumuju ning Kalingga. Aku njaluk titan cepake papan kene. Prajurit, Pangestu. oh, Para tantumo, oi, siaga makarya, oi. ngestya sanjata, lumaksana magita-gita. Tandyo! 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 Wonten apa Bapak Rsi? Wah, Patih Indrayuda. Eh, kula Bapak Rsi. Wah, edan edan. Nalika aku sowan ana ing keraton Kalingga. Wis kelakon ngadhep ngarsane Duwita Prabu Sima. Eh, Mundi dawuh sinuwun Prabu Indra Sakti ngampil pemah Antayu Murti. Rsi. Urung wae entuk wangsulan sing cetha dumadaan ana salah sawiji punggawa negara wani nempiling karo aku wani kota metu Wani-wani golek perkara. nganti tok jawaban ing nyedong Joko Ratu Bima. Kowe kok wani nempiling karo aku, Bambang? Merga ana ing pendopo Kalingga. Kowe meksa. Mongko Sang Juwita Ratu wis paring dawuh. Lamun to biksu Bayumurti iki nembe wae yasa candhi panglimanan. Lamun to besok wis ana kalampungan, monggo yen kowe bakal nyuwun ngampil. Ning wis semono kowe meksa. Kula kengsa. Aja kok luputke aku lamun to aku wani tumindak sura kelawanku. Bambang! Aku teko nang Kalingga. Butuhe bali ing Sailingga. Kudu bisa mboyong pemahat ulung Bayumurti. Ah. Lamun